karo mbahku di kayak 150 iki, Man. Iya to iki. Jamput. Ini malah kurang iki. Wah, duwike wani nyilihno iki. Wong dikek karo mbahku dikek 150 ta mbok sile pisan. Jo, ra iso. Biasa jutaan to, no? Mbah rada cetil lagi. Wah, Enek sesasi ra mulih wonge. Wah, ini ndek gendaan. Yo po, Genah wi. Genah ndek gendaan. paling no. No? Rambutmu dawa ta mbok cukur-cukur kono. Jo tak dawakne. Ora pantes. Pantes. Kok kalah karo mbahmu lho rong dina pisan lho cukur. Heeh, pantes. Lah iya. Wah, minggu kegantenganmu berkurang. Yo ora. Kayak aku lho, bariki laku arepe smoting. Endi? Kono, enek salon aku ngliwat enek barbershop. Nyar ya? Nyar. Piro? Bayar. Ketoke murah, lagi Murah buka. Lagi buka. Lagi buka. Sip gak engko? Sip. Aku tak rono sik ae. Yo engko kabar ono. Ya nyusul lho. Gone ndi wis? Pokoke awakmu rono lurus ya. Oh. Lurus mentok wis kono kuwi. Oh, iya. Aku tak rono sik awakmu nyusul. Ya wis. Aku pengen ganteng semoting. 1 cukup paling ya. Turah paling kuwi mek cukur tok to. Heeh. Sirku yo cukur. Anu Anu, mek cukur. sirku tok. Apa? Krimbat mau aku cukur. Klimbat adan. Suwi ra kramas go watel nyang rambut. Lah keramas nek omah lho yo kenek. Terus ben dikramasi. Kramasi kono ae. Heeh. Wis tak aku rak rono sik. Ku susulen. Yo aku tak mulai ya. Yo i. Engko kabar ono. Iki tonggone barbershop. Napa Biasa iki? no. Apa kayak semuting. Semuting, oke le. Langsung nyarono. Langsung rono ae. Iki wis mari iki yo. Lho, sporeng. Cuk, kabeh mbok agahi to, Mbah? Sporeng ya sing penting. Ini le jogo. Sepure opone montor iki, Mbah? Ini le kene. Jogo kene, Mbah. Heeh. Smoting lho yo. Yo. Ah. Apa lho? Oh iya yo. Cangkem iki. Nyapa cangkemmu mbok deleh kono iki. Gone nek kene, Mbah. Semuting le yo. Montor iki plastik mantel, Mbah iki. Dijongkas sik le. Mapane jongkat? Jongkas seng iki. Wis to meneng le, ngene anteng ngene. Anteng. Lah, anteng. Semoting Mbah aku iki. Iso iki lho, semuting. Heeh. Copne sik. Sing apik, Mbah. Yo. Dijongkas ki le yo. Lah, kuwi lho rada enak. Enak regete le iki apa iki? Ya diresiki to, Mbah. Jenis Iki lho. Nah. Ambune kok ambuli to, Mbah? Lah bar bengkel lho le. Apane gak iso ya mong gratis. Ora nyapu iso barang iki. Wis to meneng. Ambune uli, Mbah. Tangan setrum iki cangkemku. Iki anget-anget ruku le. Anget apa nyetrum ya? Ora. Wis le. Wes mari. Wis. Iki kocone gak enak ya, Mbah? Enek. Sik. Pakai le. Wah, iki ra ketok, Mbah. Lah, enek iki le. Penting kan wis disemoting to. Biasa Lho. iki barbershop ngene kocone gawedi lho. Gak duwe le. Ya ragat. Ngaji lagi kulak lho le iki. Le. Piro ki, Mbah? 20.000. Heeh. Omong 10 ne piye, Mbah? Wah yo gak oleh to le. Enake lho, Rugi ya. 110. Rugi wis ngetokne listrik barang semir. 110. Wis ngene kuwi tak susuki le. Ngono? Heeh. Piye iki berarti? Iki tak gawa to le. Susuk 20 ngono. Iki 110 iki. Heeh. Ya susuke pas le kuwi. 20 ya. Kan bayare mek 20. Ya susuke 20 pas. Ha to? Oh iya, Dah. Ngomong yo. Heeh. Kapan-kapan rene neh lho le. Ya mesti no, Mbah. Pokoke lek
Garapamu Wah. apik Bang hari ini. Apik garap aku. Wis Mbah ya, wis matur suwun Mbah. Oke le. Oh ya suwun. Mosok kuwi barbershop melayani potong rambut, rimbat, semoting, keramas, semir, rambut, ganti oli, tempel ban, sparring lho. Kuwi potong apa salon apa bengkel nek ganti ban barang. Oh. Assalamualaikum, Lek. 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 Halo. Salamannya apa, Le? Aku arep nganu, Lek. Apa? Krimbat iso gak? Tutup, Le. Lu ngalah. Wong lagi rene wis tutup iki. Lah kok duitku sakeh lho, Le. Ndah toh, Lek. Duit tutup iki ya tutup. Ndah toh. Saiki ae lho. Keramas piye? Yo pokoke keramas resik ngono lho. Kene anu, sampo iki sampo impor, Le. Gak apa-apa, penting resik rambutku. Ya wis kene jogrok kene, Le. Itu barang toh, Lek. Ya iya toh. Ada nemen-nemen, Lek, ketekek loh. Ora. Aduh kok nyawa lele. Nyabut tadi kuncet barang ini. Rambutku dawa, Lek. Kaya banci. Keramas toh? Apa kuwi sampune? Sampo impor, Le. Deterjen kok kuwi. Loh, gak apa. Wah, ya diteles sik to, Lek. Loh, keramas sih pura sampone sik to, Le. Ya teles sik rambute. Oke. Ini ora nguntro. Ya. Wah. Meneng. Ya ora ngene pisan konsepe. Keramas ngene. Wis to. Apik. Iki keramas jenenge keramas sing ngene iki, Le. Oh, enak toh? Koreng iki. Hah, wis, Le. Bene resik, Le. Hah? Aduh. Iki keramas model piye to, Lek. Wis to, meneng iki sampo import, Le. Gila, Le ya. Lek, teles kabeh, Lek. Jenenge keramas li yo ngene iki to, Le. Lho. Iki keramas model piye? Niate keramas rambut tok iso sampe teles kabeh lho, Bang. Kan jenenge keramas sing ngene iki to, Le. Wes, Le iki. Aja untruk tok, Nak. Ora iki wis resik iki. Iki lho sawang untruk tok iki lho. Lho, sing nek kene gak apa-apa, sing nek rambut penting ilang. Wah, ketok ganteng, Le. Wes. Loh, piye ngene iki ucape? Aku mulai teles kabeh ngene. Ora teles, Le, ora apa-apa iki. Kok garing jenggot apa? Garing, Le. Iki kan hawane panas. Iya. 20.000, Le. 20.000? Aku nganu, Mbah, gak duwe duit 20.000. Ya ndene piro? Tak susuki. 150 teles lho duitku. Lho. Oh, susuk 20 lho iki. Ono? Pas lho ya. Bener. Duitku 150, susuk 20. Biayane kan 20 to. Lah iya. Ya bener to, wis matur suwun ya. Ya, Mbah, wis seger to. Iya, Pak, wenteng nang dalan. Ngomong ya wis kono. Kon, Mbah? Ya. Lumayan nih. Wah, ra trimo aku. Nyapa? Lah, kok jedil ngene. Kecemplung got iki mengno.
bongkok matamu yang omong rekomendasimu lah jangan tepak blas. Padahal iki lho delon raiku. Matane wis kocone cuwilik ra ketok. Omah lho kene sir arepe macak arepe kencan nek. Lah kok Iki iteng ki. Tane wis gak iso aku arepe balik aku. ini ramah sama setelah Lah, ini yuk. aku ngenteni garing iki. Kayak wong kecelup got iki lho, kecemplung got iki lho we. Jangan tepak blas rekomendasi bersotmu. Salah. Aku lho ya ora trimo aku balik sir tak kon ngresiki iki. Matane semuting kok iso rai angus tok. Tapi yo mulai seger aku kemarin. Ya wis berarti awakmu yo gak apa-apa. Aku ora trimo pokok Yang tani garing kok terus mulai aku. mulai Oh. gak we gak rono neh. Terus ini wongnya goblok. Ngono ya. Wis aku tak rono aku. Ade. Ade. Piye iki? Wis apa le? Sopo-sopo matane yo kene bar semoting nek kene sawang raiku. Kok kethek lho. Aku gak gini-gini yo le. Yo kowe ra gini-gini aku yo sangen raiku kethek lho. Iki kan selamu lho le. Dhek sing nyepoting ngapa aku iki? Butuhmu nyempoting apa membersihkan muka? Semoting. Lah iya. Tapi kira iki kuwi kena nuli, Mbah. Iki kan aku patrah setengah bengkel to le. Ini kok yo bersop bengkel barang. Saeneke betul dari dhuwit ngono le. Ora masalah kuwi iki pelanggan, Mbah. Aku arepe kencan. Yo bayar neh nek iso. Wah, lonteku malah mlayu nyawang raiku. Pantese to le. Pantese. Ngono kuwi ngene yo rene sak cuci muka barang, malah Paket entuk ngono. diskon ngono lho. Wah, wis duwe. Emang entek. Entele ceblok le. Kok wis gawe iki neh. Lah piye to le wong patrah yo nggih Wah, kamu tangkem. ora aku ra sengaja le. Wah, ngojo bolak-balik, Mbah. Wis to menengo to kaplok iki. Cuci muka iki. Yo dicuci to iki. Ngarep kencan kok. Rem. Mbah. Kok disemprot, Dek? Wis tinggi nganu nyuci motor. Sing penting cuci muka to le. Wis sabune apa, Mbah, wi? Iki soklin le. Matane yo panas raiku. Mbah, Menengo to. raiku panas lho, Mbah. Ora. Ganteng aku berkurang lho engko. Ora merem. Menengo. Wis le. Mbah, aku ora iso melek lho, Mbah. Ora iso melek. Ini. Wes. Lek to. Loh, resik bercahaya. Ganteng gong ki. Loh, wes le kaca ya. Kaca. Tuh. Ora ketok no. Matamu iki kaca cilik kok ngene kok. Resik to? Ora ketok, Mbah. Kok matamu picek ngono. Wes. Ketok iki jerimu barber stop. Iya. Bengkel. Lah iki ngapa kok enek cutil barang iki? Lho nek ngongkon wong ngaji barang kan iso to le aku. Oh, terus ngapa kok enek nganu ki barang? Iki- Entong barang. Iki du entong ki sikon. Ini ku apa? Rambut Hah? nek pengen motive siku iki karek ngene lho. Iki diwapras ngene. Enak to? Iki cukur batok iki, Mbah. Jeneng Ora wong pinggir tok. 20. Wah, yo entek. Gak emang gak bonus sih pisan to? Ya ora no, salahmu ra bareng. Bonus dengan karek iki tok ya an. Ya pas to le. Gak posisi 10 ha. Gak no. Wah enak deng susu le. Aku kencan ku tak golek mangan, Mbah. Iki kena gitu ku geprek lho iki. 2000 nggih geprek. Kenek wis to nyang tokone mbek tumbas ngono tok engko nek dilungi dhewe. Karo ngakong ngene ya. Iki ngemis dah. Ya wis kono le. Ngganggu wong konsentrasi ya. Aku lek mung dhewe barbershop diganggu ra oleh. Lho kene ngantuk kok. Rambut komel wayahe potong sandi. Don. Sik.
Ada apa, Bos? Ya apa wae kok? Wajah-wajahmu kok merengut ngono, tak sawang-sawang. Baru dolan nek kali. Layak kok rodok. Apa? Piye ngono Miring ngono ora wajah-wajah. ini? Heeh. Der penyandi. Potong no, pas rambutku nganu. Wah, dawa. Gak Ono penak. barbershop nyar. Masa? Wah, ngene. Tenan Sing ora? Joko, ngene. Ini dosis berarti. Ngene no, ngene. Wah, sukaanku. Wah, sukaanku. Plus-plus barang. Tenan ya. Tenan. Gak blocok nih we ya. Ora. Oke, tak Mungkin percaya kok lo. kali yo. Oke. Nanti gone. Tak parana nih. Lurus, Oh, mentok. Lah, menggok tak iki. Wis nek kono kuwi lho. Cek ngene. oke, siap wis tak darono saiki Ya aku. wis. Kok lek blocok nih tak goleki we. Apa iki? Apa le? Nyapa Mbah? Wah, kan dewasa Mbah. Ora leng, ungkal gunting le. Picak ngkal gunting pas ndare prasangka buruk. Lah tukang potong nek gak guntinge landep yo gak masuk le. Guntinge koyo ngono iki. Wong ki rambutnya beda-beda le. Kene apa nih? Potong to le? Iya no, potong aku. Potong. Oke. Belum kok ngene tapi iki ngene ngene tok. Ki full service le. Full service Mbah. Oke. Ngapi lo ya? Oke. Malam minggu kencan aku iki. Oh, sip. Aduh sisi Mbah. Tani mati lho. Ya, engko rambutnya ben gak gogrok le. Ora masalah kuno, Mbah. Pas sampekan bongko kancane. Ora, paling mek pisan. Urip lah yo. Bongko. Potong le. Potong, Mbah. Oke, jongkasane sih. Ya. Terlalu lembut le jongkasmu. Matane bentuk iki. Apa iki? Ben kepiar ya. Oh, apa iki? Sikat. Mak lagi sikat baja iki. Gue pikir dasku mesin kok iki. Ora wis nggae iki wis. Ya. Bener-bener yang pertama ya malah. Telis sisik le ya. Nah. Ben penak le. Telesi ke telesi. Cukup. Ojo le, Pak. Lah wis tinggi tandang gawe le. Ben penak nek motong. Ora ngono konsepe, Mbah. Iki potong, Mbah. Iya lah. Kok angan wedhus, Iya. kok guyang. Oh, matane lho hati-hati. Piye to aja diguake le. Potong, Wong Mbah. ya ben penak nek motong. Nah, iki ra bener iki. Pas bener dihancuk dono. Sumpah. Cek le. Oh, jek enek sing anu le. Jek enek sing iki. Ya, Mbah, aku potong, Mbah. Lah iya ben penak le. Potong, Mbah. Potong. Lah. Gak guyang wedhus, potong. Kan- Potong. Ben penak le nek motong le. Gak, wis gak. Le rene sik le. Rong bayar le. Sebangkrut nih iki. Jarak tahun mesti bangkrut nek carane. Ayo, no. Ayo melaku. Ayo melaku. Ayo melaku. Ganti rugi nek barbershop lho. Nyapa? Tak hitung-hitung nek mah bayar rugi aku. Lah rugimu endi? Wis rambutnya dawa-dawul. Duit 150 lho. Nek kayak 2000 repe sih lho. Heeh. Mosok Iki nek arepe kencan nek ra ndek duit. koyo di kelas nih. Maklek 150 yo duit. Kowe blocokne aku ya. Kene dhewe keblocok. Padha keblocok bos aku lho sing ono balas dendam. Podo lagi. Iki Kan gak bener. Lha iki teles ki. Kene arep kencan nek ya anu. Wah, berarti atre sing bermasalah kaine. Yo kae to panggan. Ra terima aku iki, Jan. Ayo yo. Moh, Ayo lah iki korban kok. Lah iya. aku ora rumoso kok. Kowe lu kelangan duit. Tapi aku ikhlas. Alas, Ayo. Ayo, ikut aku. Iya tuh dia. alah Ayo, wis wis, melok eh, pokok ayo. melok ngantemi yo. Ayo. Wah, woi, pikir mau piye? Ya boleh. Iki barbershop tenan ya. Tenan, Mbak. Lah iki. Wah. Oke, potong.
Kene jogrok jogrok. ganti oli barang enggak? Aku serabutan le. Sporing, tambal ban, masuk. Pokok enek duite budal ya. Berarti sampean ini multi talent, Mbak. Iya. Potong, Mbak, enake. Yo, wis potong jogrok kene le. Madhep rono no. Wis kene ae. Dan di tadi di ampeng ngene. Gak enak. Piye to? Lah rambutmu ndi to le? Ra nek rambute. Kok potongan bentuk iki ya? Wah, masuk le. Bentuk ngene. Bagus le wi. Cepet. Nang aku mau modo-modo mergo. Potong batok berarti le. Yo, Sik tak jongkasane le yo. batok. Potongi ditel Kok mbok semer gak? gak no, potong-potong tok. Potongi diteles sisik le. Semprotamu apa to iki, Mbak? Duh, iki air suci le iki. Kayak ngene. Wis to tenang meneng. Oh. Tapi yo angkres kok ya. Oh iya no. Iki banyu apa to, Mbak iki? Banyu apa iki? Air suci le. Lah kok nggih isa-isa ngene? Loh, sing penting ki metu untruke nak wis to le. Engko piro bayare? Murah le. Tenang rasah mikir duit wis to tenang karo aku iki tenang. Dikramasi sik engko bar dipotong. Aduh. Banyune entek le angine. Sik tak njikuk banyu le ya. Wah, lah motoku pedes sih. Alah ora apa-apa sediluk tok. Banyune PDAM mati. Iki kok. Sediluk tok le ya sik ya. Kalau wong iki, kae lho. Iki to wong iki lho. Ambine beda kok. Alah ra ngurus, nyamar iki wong lho pinter.